lek arepe goleki dina becik utawa apik nggih sembarang gawe, kuwi ya kudu ngerti neptu dina lan pasaran. Dadine wong Jawa ki lek arepe mulai sesuatu utawa sembarang gawe kayata nenandur, lelungan, utawa gawe omah lan liya-liyane kuwi digoleki dina sing apik utawa becik. Lah nggih goleki kuwi dhewe kudu ngerti jumlahe dina lan pasaran utawa gunggunge dina lan pasaran. Lah dina kuwi duwe neptu. Kayata Akad kuwi neptune 5, Senen 4, Slasa 3, Rebo 7, Kemis 8, Jumat 6, Setu 9. Artine kuwi neptune dina kuwi. Akad 5, Senen 4, Slasa 3, Rebo 7, Kemis 8, Jumat 6, Setu 9. Kuwi neptune dina. Bar ngono neptune pasaran. Pasaran kan ya enek 5. Mulai saka Legi, Paing, Pon, Wage, Kliwon. Pasaran Legi neptune 5, Paing 9, Pon 7, Wage 4, Kliwon 8. Ya ta. Mulai kok Legi, Paing, Pon, Wage, Kliwon. Legi 5, Paing 9, Pon 7, Wage 4, Kliwon 8. Lah kuwi dijumplah pamane arepe nenandur. Kuwi digoleki. Nandur kuwi hitungane Jawa oyot uwit godhong woh. Lah sing ditandur ki dirah apane? Lek dirah oyote ya ditibakne tiba hitungan oyot. Lek dirah wite ya tiba wit. Saiki usume wong nandur tebu. Lah kuwi ya ditibakne wit, digoleki gunggunge dina lan neptu utawa jumlahe dina lan neptu sing tiba wit. Dadine wit oyot, nah mulaine kan kok oyot ora kok wit. Dadine lek sing dirah arepe wite ya ditibakne wit. Contone oyot uwit godhong uwoh, oyot uwit godhong uwoh. Oyot uwit. Bae golekane dina 10-an. Nah, dina 10-an iki apa? Dina 10-an kuwi kayata Selasa, Pon. Selasa kan telu. Telu karo Pon 7 berarti 10. 10 kan oyot uwit godhong uwoh, oyot uwit godhong uwoh. Oyot uwit lah dina 10-an. 10-an iki Selasa telu karo Pon 7. Selasane kan telu. Selasa telu Pon 7 dijumplah dadi 10. Lah dina Selasa Pon kuwi tibane uwit. Diitung neh ya, dibaleni neh. Oyot uwit godhong uwoh, oyot uwit godhong uwoh, oyot uwit. Lah dadine golekne dina Selasa Pon. Gunggunge 10. Lah dina Selasa Pon iki lek kuwi kok tiba nak asike dhewe ya ora usah dinggih. Kayata geblake wong tuwa. Oh geblake wong tuwa pas Selasa Pon ya golek liyane dina 10-an sing liyane. Dina 10-an sing liyane apa enek? 5 karo 5. Apa? Akad 5, Legi 5 berarti akad legi. Akate 5 dinane bar ngono Legi 5 pasarane dijumplah 5 tambah 5 10 berarti oyot uwit godhong uwoh, oyot uwit godhong uwoh, oyot uwit. Lah tiba wit neh. Oh iki gak enek nak 11. Ya kuwi dinggih mulai akad legi. Dinggih nenandur utawa engko lelungan enek hitungane dhewe neh. Dadine lelungan ki enek hitungane dhewe ora oyot uwit godhong woh enggak. Dadine kanggo dulur-dulur sing pengin memperdalam ilmu budaya Jawa
Monggo mawon dulur-dulur ora usah sungkan-sungkan. Teko langsung ngene mbahe, ngene Abah, ngene Abah Guru Jawi, omahe yo kuwi Kidul Pasaran Asri. Ndak apa-apa utawa WA mawon. Nek pengen teko urung sempat dolan nang kene mbahe utawa Abah Guru Jawi, ya monggo sampean WA mawon. Engko lek wis sempat jagongan bareng kan penak. Dadi roh sampean kok oh iki carane budaya Jawa iki seni. Lah awake dhewe kabeh mau mung ikhtiar. Gur milih dina sing nentokne berhasil orane. Contone nenandur kuwi ya udu awake dhewe. Kabeh mau sejatine sing nentokne ya panggah Gusti Allah Taala. Panggah Pangeran ingkang Maha Waos. Monggo kanggo dulur-dulur sing pengin butuhne keterangane abahe monggo WA mawon teng nomor WA 085 736 381 399 utawa teko langsung dolano nang omahe abahe. Omahe Kidul Pasaran Asri, Dusun Dawung, RT 4 RW 1 Desa Tepas, Kecamatan Kesamben, Kabupaten Blitar, Provinsi Jawa Timur, Indonesia.